Sing tak sedhe nek kerja bengi ngene iki lho guys, anak turu tak tinggal kerja. Ini kita kemas sik tandang gawe sik umbah-umbah, masak, sik nyapu wis sembarang kalir dilakoni. Iki untungnya aku cek direwangi makku guys. Ki aku ape masak. Lodeh keluar ki aku mau sir sediluk guys turu sak jam. Yo luwung aku nek gak tak turunno sik wingi ngewol. Kuwi keluar awe tanggoku guys. Wonge panen ketok iki aku dikei loro gede tak jangan lodeh oleh sak kriuk lho sak mono kae. Padahal yo lagi ndek apaan ya guys aku jangan keluar iki jangan keluar nah. Ora apa-apa ya guys wong oleh gratisan nek gak dikelo yo mbah hemat. Ki lawe aku tak goreng pindang guys. Ngono ae ki wis jam piro? Jam 12. Lagi mateng, lagi mangan. Lagi leren yoan. Mari ndur karek turune karek mapan wis anteng sampai sore. Umpama nek dadi aku ngono kuwi kuat gak guys? Kerja terus tandang gawe masak dan sebagainya. Tapi kuat gak kuat kudu dilakoni guys.